Kang mijil saking sasana busana tumuju wonten ing pagelaran agung. Lah punika ta warnanira Patih Bujang Anom kang sinebut Patih Bujang Anom. Iya. Ayo biar bocah bagus. La la la. Ayo. Prabu Lono Sewadono. Patih Gagah Prakoso Sumbar Jojo Anora Tegas Mamak Paluning Mandi Sesaning Gurindo. Iya. Doriko jaman semanten wonten salah sawijinipun Bok bakul sinambi klono wonten salah sawijine putri kadiri yang jejuluk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Dasar kenyong sulistyo ing warni ugi dereng nate palakrama. Mila kanang korona lendro ingkang gandrung kasar separang sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit. Duri kala jaman semanten sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit sigro ambedar Dewi Sayembara sintono kemawon pawongan ingkang saged nyumbudalaken tontonan ingkang dereng wonten gumelar sak jagat raya. Ugi sintono kemawon pawongan ingkang saged mlampah kelandhang sak jroning bumi kang dipun pandhegani prajurit 144 cacahipun kang samya hanitih turangga kang pinisken gegaman ing ayuda. Menika bakal dipun suwitani dening kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. La salah. Oh
Prabu Klono Sewandana ngautus Patih Bujangga Anom ugi Senopati saking tlatah Bantarangin tumuju wonten ing Kraton Kadiri ingkang sayektos badhe nglamar kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Ya. Senopatine Bantarangin. Iya. Lah salah.
Allah Allah. Durung, lah kok arep mlebu. Lho kalau wis asar kalau ade iki jane wis kesoren. Tenan ade metune iki wis kesoren. Wes, lho, wes ki maksude iki wis gentenan, Dong. Wis gentenan genten kancane. Ngono lho, Bolo. Kowe aja koyo ngono, Don. Cangkeme anu kuyukan cangkeme wetele. Don iki coba percaya cangkeme tok wis kuyukan. Lah aku terus tekon sapa? Ya tekon iki to wiraswarane wong enek wiraswarane iki. Lah ngono meneng ayo ya. Ya wiraswarane ini anu cangkeme kebentel ngono, Mang. Wah, kesempatan mburi kono mau. Paling ya separuh makanya cangkeme gak tak omong. Wah, ngono to. Ya, ade iki ning kene sore gak apa-apa. Iya. Apik ning ringkes ngene lho. Apik nek rikes. Iya. Berarti ki aku mau kleru. Yo kleru. Balenono to jajab wis gak sing gandongan lawaran. Lawaran ke sing gandongan. Se menghormati adan awak dhewe ngrungokne adan. Iya. Adan. Piye deng Piton dong kowe tak tewu mateng teng dnosor. Nggih. Dhewe kok tewu yo ndlosor. Ayo delokon kae drungokne sik. Iya, Dan. Iki ngasar. Ih, cepet karo ha. Nggih ngapunten kata, nggih menika niki jam ngasar. Istirahat 5 menit mawon damel ngrungokne adan. kok ngrungokne menghormati. Oh, menghormati ya. adan. Adewe beda agama ora apa-apa. Sing penting rukun ngono lho. Oh, awak dhewe ya tontonan ya tuntunan. Lah, tontonan ya tuntunan, ora apa-apa. Wong Indonesia ki akeh bedane ning padha carane ngono lho. Bener ora? Hah? Bini Katunggal Ika iso ngomong iso ngartekne. Artinya Apa? Wah, ngono. Dong bara. berbeda-beda tapi tetap satu tujuan. Lah, berbeda tetap satu tujuan. Raden ora kok peng. Sik to, adan ngasari lho, Cil. Kok tak krowowoki nang ketilan sawone lek ngarep. Aja kemau enyek lho suwi rapet kok. Perkosaan. Kowe lagi omong kok perkosa. Wes ganti ya ini. Wes ganti. Wes ganti ta wes? Tenan? Wes. Wes. Bukaan. Asusila.
asusila. Padha lanange bebas. Lho Lah jare beda. beda iki netok. Oh ngono. Delok. Aja ngono. Aja di sama-sama kae iki mang dinane minggu akeh wong pre sekolah bocah cilik akeh sing delok. Jaranane jenenge apa? Putra Japar Jaya. Wah nggih, ngapun kata. Putra Jaya Japar. Lah walik kayak aku sing di jaranan ya. Ora ngapun kata nggih. Putra Jaya Japar. Oh delogok ta ngene. Enak wong ngomong apa bengak cengar-cengir. Kok au ngono kuwi nyawer apa ora kok au modelmu lho. Tenan apa ora? Tenan? Engko disowedot entek. Tenan kok tak sawer bukaan micet sik ngono. Wasane ya. Yo saya sawet sik, Jet. Ayo adeweane sik. Ngasare ben modul sik ya. Ayo Mas Mas Don. Tak nyambut guys ya Mas Don. Gak apa-apa kesoran yang penting ringkes. Orang kesuwen. Yang penting pada roto. Time is money. Izinnya loh. Gini loh. Lek tenan to. Enak ta rasane? Lek tenan. Ya kuwi sing tak lakoni ngene kwadungan ndek ngenane. Enak. Enak. Kuwi mau nyapa? Ora penak. Untung kok ini papan gak raimu. Ora itu papinge nih raine. Campur karo lemah. Yo bundas cangeme. Neh, Kok neh to? Ora sempurna to ndi? ora sempurna. Sempurna. Yo, Oke, tak dudu matamu celekno. yo. Sing hati-hati papan panggonane didelok. Anake sapa kok cangking iki? Lek nangis sing bocah. Lho Wah, dilabrak mboke kapok. Wah. Duwe rapati gede anak digawa wae. Lha penak to, ala anak dhisik sing penting mboke kari. Anak dhisik. Anak dhisik digawa nggon lamel ketut. Ngono lho, Bro. Ngono ya. Iya. Oke. Jajak tirune esuk. Tenan jajal nek tiru. Tiru saiki wis. Aku mau wis. Ora tunggale mek sitok-tok. Gak tenanan ayo. Ayo tak ganti ya. Oke, ya. Lah oke dhisik. Ayo Mas Don. Ngono lek raimu iki lho. Lek mung ngelane kancane. Sing sitok wae jonger ndase. Iya. Saiki jonger bokonge. Ngono aja lagi awet kok lho. Ngono kuwi aja gampang maju kancane. Saiki aku wis, resa ya wis gede awakmu. Wis ta gak? Iso. Panggonane ra penak. Ya tak Wis tondo. tenan. Tak tondoni. Tak didelok wis sampe iki lho ya. Ya. Ya, lakon ngono le. Ya panggah. Kediri kotone duntune soto nyatane ngono Gua lho. tak kira sotone. Kok soto panggan. Nyatane. Ayo, Ger. Sak sore iki rada diketok jame.
mbok sadurunge jaranan iki disajeni iki Mang. Kok ora bau enak. Siji geblak, siji jongor, siji mendelosor. Iki ketoke gone wingit. Heeh. Iki dinge ora dileki. Kowe iki aja ngisi-ngisini to. Nyapa? Bahasan kok kene ya. Diantri. Kok domong aja nemen-nemen. Dit sing anu bose. Bose Japar Jaya. Oh, Jaya Japar. Aku pirang-pirang ngene iki Mang tak goleki gak lingu. Mang prosoku kaose putih, bose tak lingu ning kalangan lho. Kaose dadi ireng. Lah menungso kok bunglon jane. Kon nyawer, Bang. Hah? Kon nyawer. Enggak lawani. Kowe prengas-prenges. Loh, wong kene jono tenan lek tremono karo sedekah. Wong kene roman-roman. Lah, loman-loman. Nggih sakmenika sing diparingi tak dongane umure panjang umur. Iya, didongane to, Jeb. Senajan saiki akeh ya ditampani ya. Ngene iki kan rezeki matur suwun kagem napa? Permisone buringan. Permiso, Sing permiso matam. Pemirsa, Pemirsa. Wah, tumor pemirsa. Wah ya, premium kene. Nyapa? permisone burungan dolan peye jan untuk wakeh ya an. Ngene iki ya awak dhewe nek kene iki tuntunan ya awak dhewe ndongakne wong kene barang. Ngono kuwi. Oh ya ora ngono. Modele tuntunan mesti apik nuntun ngene. Ya ora mungkin. Bon. Iki nek rekomen. Apa urung tutuk. Kowe mlaku tapi efekmu sing wajahmu elek. Wajah elek. Sing elek. Balenono. Kowe mlaku tok karo wajahmu elek kok disangoni wong kene. Raimu raiki ku elek kok mongkon elek-elek nemen iki piye jane iki. Kowe aja ngono awake dhewe kok mburi mau ora nyapa-nyapa ngene iki mosok mongkon elek-elek piye. Lho, penonton setuju iki. Tenan Tekono. napa niki sae kula kali awan-awan niki elek-elek. Awan-awan apa sah? Iki lho, ngomong ngono. Kok ya pekok. Iki ngomong ngono. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya wis. Mosok kon pengarai elek. Tenan lah rupa iki wis elek lho Pak Bu. Mosok kon elek Banggan. Napa nggih saestu kengken elek malih. Napa kirang elek? Lah trimono wong burengan kene elek tenan tak lakoni yo tenan ta. Kalau trimono kene nek 50.000 1.000 tak lakoni elek. Tenan aku profesional. Boleh kira-kira. Enggak. Ya apa iki? Apa? Loh, aku mang Emang piye? ya alah solidaritas bergambangan bening padha kaya wong burengan kene dhewe ngono lho sa. Ya mosok kon elek aku ngono lho. Demamu nih piye mau? Ya aku ya mosok mungkin iki seneng nek aku elek ngono lho. Oh, jadi profesional. Ya wis profesional ning aja elek-elek nemen ngono ya. Ora. Tenan. Ora. Yo. Tak kayak siung tok. Piye? Ora ini pokok leak kon merenges ae ngatene. Yo to wis tak lakoni karo burengan. Beh tenan kok wong sedekah temen. Ngono. Mapan, arep bojo ngarep. Mapan. Wis profesional pokoke. Lah ngono. Untune aja lali, Jet. Kowe kaya Deddy Kobuser. Yo lho gak tau lagi tumon. Kowe mlaku. Ngene lho, lagi tumon. Nek dadi jarane iki dhisik lawas lho. Sing dipacai iki rai, pipi, lambe. Nek iki untut dilabur. Sing genah kuwi iki sing genah apa piye? Iya, tangkep busuk. Pan. Kowe mlaku kowe sakoni. Mlaku tok. Karo nangis. Kuwi rek. Lah, domo ki ya. Mbak Rika saya lagu. Lagune anu gelandangan. Yo, iso Mas yo, lagune gelandangan. Yo. Gini. Loh, Kowe iki ragu seneng kowe. Kowe delagak kowe. Kowe wis trewe mesti
nang omahmu kene kok ngene dicampur. Ya Allah. Tapi awakmu ekspresimu tenanan, Bang. Menghayati. Kok menghayati kuwi ngenes eneke ngomong rupaku koyo ngene iki jeding ora enek. Lha kok ora upi karo boto. Ora upi boto. Aku wis ngongkon gawe. Kowe aja ngono wae, cabut kowe, wis kok ngono wae. Lah, aku Kan padha to kowe. Kowe karo aku padha. Adik kan kanca to kowe. Weh, tenang ngene kene, wong akeh akeh sedekah. lah tuntas. Mugi engkang ampun tene nggih ingkang kathah nek enten kirang lupute kula nggih. Pak, Bu. Nggih, matur Mbah nuwun. Weh, rupaku kok ngene lho, Pak, Bu. Kok Ayo, seneng ayo. kok neh apane? Wis. Wis. Ya sakmenika jame pun mepet. Ayo atraksi ayo kerja dhisik. Entek-entekan. Tentekan. Wis bongko aku niki kene kleru. Sik bar iki. Iya, Allah salah. Iya. Sindene nggih niki anu. Nggih niki kalih yo goyo-gone wau nggih dereng. Ketingale dereng sing celompek ora kalih tukang saron iki mau lho. Iya. Penyakite tukang kendang, tukang orjen. Allah salah. Matur nembah nuwun. Pak Imam matur nembah nuwun. Pak Imam matur nembah nuwun. Nggih, matur nembah nuwun Pak Imam nggih. Nggih, matur nuwun. Woi. Matur nembah nuwun. Iya. Oh. Pajake lho, Pak. Pak Imam matur nuwun nggih, matur nuwun nggih. Sidene nggih, sidene nggih. Sidene Pak, sidene nggih. Nggih, ayo. Sidene nggih. Nah. Alare giri tiket mriki Pak. Nah, kantosan. Nah, tiket mriki. Matur mbah nuwun nggih Pakku nggih. Nggih. Heeh. Matur mbah nuwun. Yo ngene lho, seni iki yo ngene iki. Seni yo ngene iki, pecinta seni wong Kediri apa meneh wong Burengan kene. Tenanan tak akoni kok. Ayo. Allah Allah. Tepuk tangannya mana? Iya.
iya